basa-basa kaya kula bakal maju. Senajan to prajurit saka Kasultan Pak. Wis padha klendhang kapratundang. Nanging ora watain Prabu Semi. Yen to wonten ana tengahing paparan. Prajurit, terang Prabu Semi. Nakal pati Prabu Semi kowe. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Sampun dadosaken peperangan penaruhan antaraning Demak menanging Kanjeng. Sedaya para prajurit wonten ing Kabupaten Penaruhan sami kasuran yudha. Oke, prajurit saya pada waktu berkawan. Ngingatan kau cabar, angin kau agak tegayuan. Jur saiki aku tak. Nggih, kula Sing dadi senopati sapa? boten wonten kalih tiga namung setunggal. Tumenggung Prabu Semi Bapa Walang Sungsang. Prabu Semi. Nggih. Ya. Pancen Prabu Semi kuwi gegedukte wong Demak. Aku ngerti yen Prabu Semi ki wong Setiwandraguna. Ora nganggo apa kala gunah makal. Liripun Ya. Saiki aku njaluk tekane ademu Condro-condro kae. Mas, katamu Condro Sakatrine. Gaspoyo, tempat kali papan kiri. Sirono sapang alas Mas Dewa nama kepuan ananing ing Kabupaten Penaruhan lan ing Kasultanan Bak Pintor. Mon dalem sewu lho Kang Mas. Yo, Panjenengan menika nimbali dhateng kula kaliyan ingkang kadang kok wonten tengah alas ingkang kados ngaten. Janjanipun menapa to wajatinipun Kang Mas? Bapak Walang Sungsang. Diko kuatri ngatri prekso dateng-dateng Sakatri. Ngene ya, Nduk. Pripun Bapak? Kadangmu tunggul-ulung kuwi ra arep balake Kajaya. Ing Majapahit. Ngaten. Balela saka Demak nganti tuwa perang prajurit saka Penaruhan padha kalah. Prajurit Penaruhan kalah. Menawi to prajurit Penaruhan kalah kenging menapa sakmenika nimbali dhateng kula kaliyan ingkang lho Bapak. Kowe tak timbali ki ra ana wigati. Wigatinipun Kowe pinangka pusaka sing ampuh lan sing landhep. Sebab prajurit saka Demak kuwi
kang aran Prabu Semi. Prabu Semi ke wong Setimandraguna. Supaya wong lanang. Iki ana wadon sing ayu. Iki bakal lemes otot tebaji. Menapa kados ngaten? Ya, kowe pinangka dadi putri pamilut utawa panahante. Kowe adola esem. Adol tembung sing manis manhara. Prabu Semi rayunen. Mengko yen wis kok rayu kepranan, mengko dilimpe. Oh, ngaten iki. Bandane Prabu Semi. Bapak Walang Sungsang. Rehning kula menika nggih badhe sabiyantu dhateng Kang Mas Dipati Tunggululung. Kula sagah request dhateng Temenggung Prabu Semi saking Kasultanan Demak. Sing hati-hati, anu prajurit saka paneran sapa? Anu supaya sesengitan. Sesengitan. Ya, Kabeh prajurit Temenggung sangat. Iya diselawengake. Aku tumenggung Prabu Semi minangka Mintasraya saka Kasultanan Demak Bintan. Sapa? Tumenggung Prabu Semi. Jebul iki piyayine Kambok. Yen panjenengan dulu piyayine kados pundi Kambok? Kados pundi? Yen aku dulu marang Temenggung Prabu Semi pancen piyayine gagah tideksa. Yen pancen dhewe-dhewe kaliyan Kang iki pancen wis pas dadi. Ngene ya Kisana. Heeh. Sawise aku mangsuli apa kang dadi pitakon. Rumangsa ndadekake tandha pitakon sakjroning aku. Lagi wae. Aku ngoyak kelawan Tunggululung ya gene. Dadak kowe sak katrine mapan ana tengahing pabaratan. Sapa kang dadi aranmu Kisana? Temenggung Prabu Semi. Pancen tenane kowe durung mangerti marang aku lan sekatrine. Bener. Aku Candrawati kadang dalem Kang Mas Dipati Tunggululung saka Penarukan. Candrawati kadange Tunggululung. Heeh, ya Kang Des. sawiji. Aku. Malang kering. Aku Candrawula. Ya, Uga kadange Tunggululung. kuwi bener. Sing sak gurimu lencir Ayo, kuning padha, semut Jajar. sapa? Aku Candrasari. Candrawati, Candrawula lan kowe Candrasari. Iki tiwas mapan kebeneran krana tekaku ana ing tengahing pabaratan iki mung bedheke aku kepengin ngrangket lawan kadangmu depan Tunggululung. Oh, aku ngerti. Jebul anggonmu temeka ana ing gone Kadipaten Penarukan iki mung gedhe kowe. Arep ngrangket malam Kang Mas Dipati Tunggululung. Temenggung Prabu Semi. Pancen Candrawati. aku ngerti yen Kang Mas Dipati Tunggululung ora dheweke pancen kang pernasan. Iya. Balela ning Kasultanan Demak Bintoro. Ning saumpama kowe kok aku ngrangket marang kadangku, bakal tak ulungke. Kaya ngono to Jajeng? Bener kabeh. Candrawati. Sak klimah tembungmu kowe bakal maringake kelawan kadangmu Tunggululung. Ya. Mula kang saka kuwi Candrawati. Aja ndadak kesuwen. Kadang bakal tak rangket sono ing Kasultanan Demak Bintoro. Iki mengko dhisik Temenggung Prabu Semi. Kandha wae bloko kowe aja gus-gus. Kabeh kuwi mengko aku sing bakal ngulungke. Nanging Temenggung Prabu Semi. Kabeh kuwi ana ijole. Tak ngono to kabeh. Ayo
ana ijole utawa lirune. Apa ya Mas Picis Raja Brana? Oh, enggak. Ora ya nek kenal wis oke banget jare. Yen pancen dudu Mas Picis Raja Brana, njeropo kang dadi syarat lan sarana? Bloko diajeng. Cek bloko ki aku tak kowe diajeng. Ora kok barang ning kowe bloko diajeng. Ijole kuwi kok siji lho, Temunggung Prabu Semi. Ijole mung sawiji. Apa ijole? Ijole kowe gelem dadi bojoku lan kadang-kadangku. Aku kudu dadi bojomu. Lagi iki jenenge Temunggung Prabu Semi. Kok cedak lawan bocah wadon saya-saya? Piye? Piyayine kuwi endas Wistia ing warna. Rumangsa gedhek las jroning atiku.
tembungku kang kuwasa. Katimbang aku duduake karigyan kok ing kasur para Aek teke popo seminggu. Iya. Sampun kapitut yen menapa balik kula Pidonopati penjelasan yen wong wis mati iki sedina rong dina nganti 7 dina wis ilang urip Dalan sikesa jenengan supaya demak padha krungu yen Prabu Semi kecekel ana penarap iki lebokno pakunjaran wae aja dipateni Prajurit Prabu Semi lapor kapujaran saking oleh rojo cepat kena kenalin kok. Kaya kok jagat itu. Ya, nek kudu nganggo saran. Saranipun menapa? Kowe kudu duweni Patisara. Bapakipun. Papane ana ing Jepara diatur Ratu Senajuk. Tak tulung ya. Aja kowe sing nyala. Lajeng sinten? Wong daerah Demak Jepara do apal karo kowe. Napa kula bapa ingkang Ya ora. Lajeng sinten? Dhisik kawestara. Lajeng sinten? Ayo sapa maneh yen ora Candra-Candra iki. Kula bawa. Iya, Nduk. Sebab apa? Kowe tak utus supaya dusta marang Ratu Senajuk jeneng Jepara. Jalaran wong wadon kuwi nek arep nyolong. Iku ora ketara. Ora disujanani karo sapa wae. Ngaten nggih bapak. Hai kados ngaten. Kula nyuwun tambahi pangestu Iya. lan jenengan bapak. Kula nyuwun tambahi. Thank you.